Wes ayo nanti pora. Piyu, lah kita pengopo Pak De. Kayak ngene samsi aci mau De. Mau jadi cuci paling mak takluk. Dan jajak karo mbahe piye iki, Nduk? Oh, Mbah. Ning pasar krempi yang tuku peleng. Cakep. Kadang meten teng gak iso karena sesungguhnya kemerdekaan itu ialah hak segala bangsa dan oleh sebab itu mata penjajahan di atas dunia harus dihapuskan. Ingat makan metu-metu. Piye-piye ternyata timus kayak watu. Ya ya, wis jarem iki. Ya, rasane awakku. Apa iki petunjane timus? Dino iki mangok perasaanku gak penak yo. Kok koyo enek sing janggal ngono. Apa yo iki yo kira-kira? Oh, lah yo. Aku mari ngantemi setipe nek. Kira-kira koyo apa yo bocah iki kabare saiki? Wes, tak sambangane sik eh. Mari tak antemi. Tanganku koyo ngene. Sampai kunjuk ber, kena kunjungan nanti mas pisan. Dah. Mau tanya pengap. Tak leren sih kini. Gus, tipen gak genio-genio. Lho. Kayak ngono kuwi. Beh, parah tenan arek iki. Pan. Lho. Kowe gak apa-apa, Pan? Ora apa-apa, matamu kuwi. Kayak ajur kabeh. Ngene iki gara-gara awakmu. Yo, sampe kaya ngono kuwi, Pan. Ora ama getokan, bakal tenanan, nok. Iya, Mas. Rasa aku jotosku ya ora banteri, Pen. Yo, ngene iki, Pen. Rawane gedek. Loro to, Pen. Loro. Rasane dase teng-teng, rai rasane aboh kabeh kok. Aduh. Begitulah cinta, Pen. Deritanya tiada akhir. Apa, Mas? Cinta itu gue bahagia, orang gue derita. Begitulah cinta, Pen. Karena dibalik cinta itu pasti ada derita. Kalau tidak ada derita, pasti tidak ada cinta. Karena sesungguhnya kemerdekaan itu ialah hak segala bangsa. Dan oleh sebab itu... Maka penjajahan di atas dunia harus dihapuskan. Lah kok mbok terus nih topen. Jumene san upacara ning kene. Wis kene iki ndas mutmu to, wong maca undang-undang. Lho. Iki mang aku maca undang-undang topen. Tak kira nek puisi cinta. Puisi cinta padamu kuwi. Ngene iki ya gara-gara awakmu, Mas. Gara ide ra tau pokro belas. Jenenge ya wong usaha pen, nek gak berhasil ya gagal. Nek ora gagal ya berhasil, nek ora berhasil ya gagal. Karena kegagalan itu sesungguhnya adalah awal dari keberhasilan. Maka siapa yang tidak mau melewati kegagalan, maka orang itu tidak akan berhasil. Nyambang orang gak jajan. Nyocok tok.
Wis tak niati. Aku nirone awakku. Ben gak apes terus. Mosok jenenge wong kok apes ae rasane. Beras wis duwe. Terus kulupan juga arek ramban. Apa neh ya sing kurang iki ya? Woh ya, pitike. Tapi pitike sapa ya? Wah, ya. Pitik sing kae ae. Colong ae. Acara iki mulai bayar 50.000 ae kok. Timan iki dadi wong kok iso panopan. Pani wedhus ngopeni pitik. Sayang siji ngatiman sing gak iso iki. Ngopeni wong. Oh, iki pitik. Cek kan jimo. Hei. Waduh, masa utuh dewe. Sampai hati. Sandalnya siapa? Wah, ini sandalnya bejo tuh diangkek. Berarti ini sandalnya bejo. Ini bejo gak ada sandal model ini. Dua-dua ya. Ambu-ambu sih kira sandal bejo kurang ajar. Wah, awas saya bejo. Jo. Tenang apa ya? Sepurane ya, Tek. Awak mungko sore arep tak gawe ingkung. Tak genira ni awakku. Mosok pitik ngene jireng atiman cik perawan. Tak deloke sih. Endi to iki sing ngite? Endi to? Wah, jangkrik, pitik ra sopan. Jane kowe tau sekolah apa to, Tek? Pitik kurang ajar. Cok. Cok. Loh. Lah kaya ngatiman kae. Jelas golek pitike iki. Aduh, ini endi iki ya? Wah. Oh, kaya apa tadi? Cek kok ditolong. Sandalnya sih. Sandalnya bedo ra enak sikil sak gajang. Lah. Apa man? Pitikku mbak tolong jelas iki. Eh, bayar apa pitikku? Lah kowe lo man teko-teko ngarani wong nyolong kuwi jenenge fitnah man. Fitnah piye? Pitikku ilang iki lho. Sing dudu kombong enak sandal iki ya sandalmu to, Jo. Lah kowe sing nyolong pitikku iki. Lah sandalku sapa sing gawa rono? Mosok sandal iso mlaku dhewe. Iya ya. Lah terus sapa sing gawa sandal nek gak awakmu? Aneh. Wis saiki ngene, Man. Wis ora usah geger ngurusi pitik, ngurusi sandal, ya. Engko sore awakmu tak undang kajatan nggon aku. Sore? Ya, engko sore. Kuwi dalam rangka apa kuwi? Aku tironan awakku, Man. Awakku ben gak apes terus. Berarti mangan-mangan ya? Iya, no. Iya, wes sore ya? Karo aku njaluk tulung. Awakmu petuk wong sapa ae jangan nggon aku, ya? Diundang Mbak Bejo. Iya, omong ngono-ngono, ya? Oh, iya, wes. Ya, aku tanggulke pitikku sik ya.
Yo man, tak dongani nang temu yo pitikmu. Wah, suwun ya, Jo. Yo yo. Man, kowe golek pitik sampe bongko yo ora ketemu. Iki lho pitikmu. Nah, tak bele ae ben kok sak pemanan. Hati-hati. Jane ditolong bejo apa dolan pitik. Mosok turu nang wis pitan batang. Hati-hati. Hati-hati. Lah aku lho yang duwe kisah cinta lho kok mengenaskan toh. Lah mengenaskan piye toh, Pak? Lah masa aku ndek hubungan mbek Ngatimin ngono, saiki ndek hubungan karo Stephen malah nemen. Lah Stephen lho karo awakmu ketok ya cinta ngono kok apa? Cinta piye toh, Put? Jawabku ki ya golek pacar ki sing rupane rapokro ben gak diroyo uang. Lah tapi Put, dek ini enek wong moro ning omah meteng ngakoni jere sing ngetengi ke Mang Stephen. Heh? Ditengi Stephen? Ya Allah, kok ya jek enek wong doyan karo rupane Stephen. Aku lo nyawang tok ki lho, dugumo. Lah iya to Put, kok ya jek enek ya wong sing durung karo Stephen. Lah jane wong wedok grages, Pak. Berarti kamu ngarani aku grages no? Ora Pak, kowe iki ora grages tapi cerongoan. Terus saiki piye hubunganmu karo Stephen? Tak batale to Put ngomong kaya ngono kok e. Tak terus sih malah ngetes aku. Nah, dibocah itu. Mungkin 10 kecamatan, 10 kabupaten, nggak boleh ya, ketemu-temu. Sapsi-sapsi. Ini apa kayak Mbah Man ya? Hei, Mbah! Loh, ini orang ayu-ayu ini, kok ngapa? Boleh siapa? Bencuk, nggak ada sapsi-sapsi, weh. Sapsi-sapsi ini siapa tuh, Mbah, jalan ini? Sapsi-sapsi itu pitikku, Nduk. Piyo-piyo, lang pitik kok jenenge Samsiati. Kelingan mantan ku biyane jenenge Samsiati, makane pitikku tak kita jeneng Samsiati nduk. Ya aku tak larang dhisik ya, Dok ya. Oh, sik aku wis nek kok pari kono yang aku mung-mung. Aku tarik tengah dia ya. Wis sawo motok ae mene. Mosok amun atumun pitik babon liwat kene nduk ki mong. Ora tumun, Mbah. Ning kene iki enake pitik doro, loro, jek perawan pisan. Ganti piti Lah iki Mbah andengmu ki Mbah. Waduh, boleh kene bingung malah kono ngejak guyon anae doake. Guyon-guyon Mbah. Uang aja gampang emosian, kok cepet tuwek. Lembut bukane Mbah Man iki patrah wis tuwek to. Yo yo awakmu piye Mbah Man umure dik 17 pindho nduk. Apa wi Mbah 17 pindho iki? Untune tas dipine kendho. Tapi nek musuh sak banyak-banyak kamu ya cik ngatasi nyong Mbah Man. Takut. Paling jauh serai so ngaduk Put. Oh, paling jauh digoceki. Gula gak digoceki paling mak tekluk. Gak ada karo Mbah ya pilih dok. Mau Mbah? Ning pasar krempi yang tuku peleng. Cakep. Kadang meten teng gak iso ngap. Apa-apa-apa-apa. Coba terangnya Pak. Lalu apa tuh Put? Bahaya. Apa nih? Bahaya. Lah ngak apa? Ngantuk Put maksudnya ki. Wah ngantuk dan gak ngasih kui. Hahaha, es tangan nih. Oh iya, kirap nih. Peh peh. Kayaknya awak udah pasian baman nih jodoh sendok dok. Dang sih mbak? Tunggu no ya. Mangan bakwan karo mana ojo? Cakep. Zaman saya ki, akan perawan sih rasanya ojo. Hahaha. Ini dapur yang tutup pula semua. Oh iya sih. Lali sampean. Aku nduk aku mung dipeseni karo Mbah Bejo. Awakmu cah loro ku diundang kajatan nang omahe engko sore. Eh, makan gratis no. Ya iya no, engko nek ade iso ketemuan nang kono ya, Nduk. Ya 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 ya. Boleh pitikku sih aku. Ya, Mbah. Bocah tua nakal. Hah? Ayo ku teko ngene Mbah Bejo, mangan gratis. Ye, mangan enak ngombe legi. Oh, oke. Sama rasanya remuk dan rasanya merempul raiku wajar.
Padahal itu ku pajak di duit. Ini ki ya gara-gara Timus. Ini ki di Elpa orang para nyedek para belayu. Eh, jangan masalah. Cuma cinta ku lakukan tapi apa belum hancur. Hancur, aneh. Ike, apa teko loro minggat. Aduh, ya perih mentu yo, ya. Hati-hati. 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 Mas, sampeyan iki keliru nek golek gone kene kuwi. Nek sampeyan dadi wong njaluk-njaluk ning perapatan Bang Jumbogo kono nggone kene sepi. Iku ya teman. Aku lu tipen wis sampeyan ngemis. Hah? Tipen. Nek awakmu iso bonyok kene cepet. Ngapa wae? Iki tak ditani yo, Man. Coba sepuluh kongen sopo-sopo. Iki ini pokoknya doan, Man. Dikai solusi Timus, palak bonyok. Iso, aku. Masalah sama mamanya bonyok-bonyok. Aku gimang betul Mbak Bejo, deh. Lawakmu diundang acara makan-makan kusuri yang ngomai. Iya, udah gak? Iya, tapi aku bareng, yo. Wah, gampang. Udah lorong. Jangan salah lorong, tidak ditapok. Sewa ijik buka, oh ijik. Es, komplit kabeh. Arek ngenteni wong-wong teko. Kok yurung arek sing teko ya, Yamin ya? Man, kok kue bagian cuwir-cuwir liwa, aku bagiannya sing akeh ya? Aduh, iwak akeh-akeh, bodok menjitan ya kakak yang iwak. Emang kok kudunya emak tahu tok ya? Mana, man? Iya, bodok mana. Assalamualaikum, Pak Dek. Waalaikumsalam. Eh, kene bener ae nduk. Nggih. Wah, lah ya kok sowe ram to padha kok ndi iki, Mang? Cek ngarit, Pak Dek. Golek makanan pedes. Loh, loh, ngarit barang. Iya, lho. Oh, ayo-ayo mosok gelem ngarit to, Nduk. Apa-apa jenenge usaha. Wah, bejane sing dibudi sampeyan nduk. Lah iya. Lah liyane padha nandi Pak Dek kok padha gung teko iki. Gurung teko Nduk. Lah ya mbuh ngatiman karo Stephen barang yo tak undang, tak kon maro rene, tapi kok yo urung teko. Stephen diundang karo Bun. Assalamualaikum, Mak Dek. Waalaikumsalam. Jo. Iya, Man. Sehat. Alhamdulillah sehat, no. Kok sowe ram ra teko-teko dinten iki, Man. Wong tuwa ya suwi. Lho, kok lho. Berkat ning kene madhep iki ono tawa apuk dasmu. Ijin, Mon. Wis sapa? Oh. Oh, bocah iki dah.
Yo wis mate corona. Man, man. Lah iki sapa, man? Mosok gak ada coy. Iki lah ya Stephen aja besti ya. Lho, Stephen. Heeh. Lah raimu kena apa pen kok iso bonyok kabeh koyo ngono ki? Diantem wong kok, Dek. Perkara apa pen diantem wong? Alah biasa masalah wanita kok jamane jeneng biyen lho, Cok. Perkara wanita sampe diantem koyo ngono pen. Harga diri nak Pak De. Harga diri piye to pen? Ya Pak De, aku nang dipindah pacarku, aku jare ngeteni wong wedok liya. Cangkem nek bosok ya ngono kuwi Pak De. Maling aku penjara ya bekno. Pancen ora berbuat aku nekani. Wegah. Nyatane wong wedok mara ning omahku, meteng jarane sing ngeteni garangan. Ngono kuwi wong wedok akon-akon meteng ya iso. Wis buktine rong jelas kok. Kurang jelas piye wong wetenge wis gedhe kok e. Hop, kok gegek ya, kita semangat nih, kapan? Dobo ini wes teman, harus rasa mikir badokan ya, itu masalah cinta. Masalah cinta, nah badok ke kali ini, yo pengen aku nung gondotok ya warak. Nah, kau menungsong ini, ki, pengen plok-plok di sik. Godok, kan mau gedruwa apa ya aku? Ini semua bodoh. Wes, kue kabe tau dangre ini kita kon kajatan. Ora kok malah geger dewe-dewe. Iki engko enek donga mergo ora mandi ya gara-gara wong tukaran ngene iki. Wes, Pak De. Ayo ndang dimulai. Iki kok ora mari-mari. Lho kan druwo kuwi to sing marai. Druwo kuwi dhisik ya gelem, Mak. Lho kan ya mergo dhuwitmu. Oh, bot. Iso meneng kabeh apa ora? Iki kok nek aku gregeten tumpeng kok tak ora tarik lho engko. Ayo, Man. Dungane, Man. Wis nang Man. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bapak-bapak, ibu-ibu, adik-adik, sederek-sederek sedaya engkang lagi nandang gerah puluh. Untung linu entone mati untung linu monggo ngesaken jamune Mbah Man nggih. Jamu sakmenika saged menambahkan segala macam penyakit nggih. Monggo bapak-bapak, ibu-ibu. Bob. Man. Iki sakjane ngujuk ne apa dol jamu to, Man? Gila pedung lu dira ngudum nih kok. Wes wis ngene iki lak yo. Garai sing kajatan penyakit tenan. Wis dongono dhewe. Iki ne, dongenane. Heeh. Pun niki jenengan sedaya kesene nggih. Oh. Sopo muni mah kemang? Kowe nek muni mah ora tak bagi berkat kul pan. Yo Pak De. Oh. Cok. Wis. Ya, kon Pak De. Juga kerpean Man. Waduh, kowe ngudupne kesepean bacan. Oh, iki dungane duwa wae. Pun nggih? Nggih. Niatin sun kajatan punika nebihno sengkala-sengkalane kula, sengkalane tangga, sengkalane kanca, sengkalane wong sak desa. Ya sing kene jo. Apa man? Sengkalan para randha-randha ndugal. Oh iya, masuk kuwi. Cocok kuwi man. Kajatan iki dipun sekseni dinten telu pekenan gangsal arep metu dusel-dusel nang jero suwal. Weh, ngujubne kok ngawur to. Kok tekan jero-jero suwal bareng iki? Lah iya wingi kok ngambrek tekok laran bareng. Kajatan punika wonten jenang putih, jenang abang ingkang dipun aweruhi Bang Stephen, Bang Atiman, Bang Bejo lan Bang Samion. Ojo lali Pak De. Apa Put? Bangka. Ojo, oleh. Puki paki pu, kue ceker aku pupu. Puki paki pu, semprong bolong buntu alu. Rondo ompong melu wong, rondo ayu melu aku. Pak, jangkri ya kok pengen ngamu Bejo. Lah sing duwe kajat sapa teman? Awakmu. Lah iya duwe kajat iki bebas. Jenenge iki. Ijil iki lho. Lungane ya. Sun matek ajiku, kali banjir kintir-kintir banyu laut kawut-kawut segara ngumbrawara. Gunung Klothok, Gunung Kelut, Gunung Merapi, Gunung Kembar. Serok cilik arane Suthil, watu cilik arane Krikil, mentil ning dodo jenenge Kutil. Becik ketitik ala ketara, sapa tumindak becik bakal oleh mulya. Banyak bunga di taman, hanya satu yang bercahaya. Banyak anak perawan, hanya satu yang kucinta. Pun, saat niki berdoa sesuai kali keyakinan masing-masing, nggih. Baik. Yo kok krambok dongane pisan iki. Lah wis tak dongani nu panik mang. Saiki donga dhewe-dhewe, donga Jawa. Nek terus gunane ketan ge opo ngepek donga dhewe.
Dia pantas-pantasan tuh, man, man. Yuk, saja. Pun, berdoa. Mulai. Berdoa, wis mari. Alhamdulillah. Wis ayo nanti porak. Piyu. Lah kita pengopo Pak De? Lah kok horor ngene? Ora roh, Nduk. Lah wong iki sing gawe mbok timus e. Aku lagi roh ki, Mang. Iya, Pak De, lah kok muntok mun Pak De. Duh, ya iki opo to iki? Kena sosis nok Maman. Kayak ngene samsi ati ya, Mode. Kuwi yo sing pake timus to Pak De, kok ning kene? Ya ora roh, Nduk. Lah wong iki mesti gawe mbok timus kok. Bebe, jangan ceripain, no woman, no. Buyung aku cuma. Ini kesak yuk, man. Dan dintum kan, man. Langsung nom, langsung tungguan. Ayo, duk, nanti dintum, duk, ayo, duk. Entah, entah, dintum. Ya, cuma aku tak milih singgih aja, ya. Seneng kamu, man. Gede-gede lah kok takertok. Man, lah kok takertok, man. Kamu kan cik borok, Andele. Kamu kan daging-daging malah gak waras-waras. Itu tuh cekermu balikin enak kamu, timun gitu. Wes, udah aja. Aku gak makan timun. Ah, nasib, nasib. Gimana nih, Pak, aku makan timun. Duh. Sifatmu buruk ya, tapi kayak kondi ya, mampu ya. Omongi man, iki wis podo mangan kabeh to. Lah pitik iki sing enak jadi mbok pangan iki, ya. Iki ngono pitik sing 50.000 kae. Sing 50.000 sing dite, Jo. Wong ngene Stephen kolo. Hah? Sing siati berarti mbok bleki. Heeh.